pasang bulan. Ayo kanca pasang bulan. Kaya kaya ngelengake kanca kabeh aja lurus sore sore kanca asale saka telon bombongan to iku tambane apa. Lakon pandemi rong tahun setengah kat kajian. Nah, ngelingi nek kados lakon sing kawuri niku lho. Nggih, wis kaya dikunjorong ngono saestu. Aktivitas apa-apa ra etuk kok pri. Arti lek wong tuwa ra etuk. Lah nggih. Argibah karo tangga ra iso. Artetek ya ra iso. Mongko hiburane wong wedok ki nek grenengan to pri. Oh, ya kuwi ra kena. Ora kena. Nggih. Sakit suan malih Mas Petro, Mas Gareng, Mas Dagu. Nggih. Nggih. Engkang mirsani ugi tasih kathah. Tasih kathah. Tasih kathah nggih. Tasih. Alhamdulillah. Mriya adik-adik kanca-kanca mahasiswa ya rawuh ya, Jas. Putu-putumu. Enjing iki mahasiswa saking pundi? Lah menika kanca-kanca. Jangan menika anjing. Nih, nih. Mbok wis rasa digawe gawe. Menika kalau tahu anu kali Umi, ndak WA-mu piro? WA-mu piro? Alah, alah, alah. Anu wae, anu ngon IG wae aku. Ini putra-putra nih Pak Marsono. Lah iya, aku ya. Menika putra siswanipun pepundhen kula Pak D. Marsono ingkang ngasta rebab menika. Menika nggih dwija kula, Mbak. Anggar ketumpak Marsono isenku. Diulemi kowe ya ora teko. Wis iki kuwi mati sesasi ya, Pri. Ora ngerti tenan aku. Ya nyumbang saiki ae nek. Ya ora masak. Kapan nek kagungan acara apa ngono lho, pirak adhe pas longgar ya pokoke aku tak dolan neng dalem
Bandung Bondowoso. Nggih, dalem. Kok nggih Pak Ayah anake kok lali karo bapaknya menika mboten nggih ateges jadwal kula ingkang anu schedule kula mboten saged piyak menika lho schedule kula schedule bareng. Eh ya jane pringine lho prikadang kole ngene lho. Kadang urusan pribadine dhewe sok kalah. Oh sesuk aku jatah istirahat ana piyai teko ning guboku mbok nyuwun tulung mbok mangsarati Mbak Mimin ngono kuwi. Eh jenengan niku? Nggih kula. Niki mung sugesti napa-napa nggih. Piyai sepuh gerah. Nggih. Niku dipresake wegah. Aku mau dipresake aku terno nggone Mbak Mimin wae piyai sepuh menika. Dados angger mantuk keng kula tersugesti dados lan sehatipun. Ngantek kula niku pekewuh lho Mbak Mimin lah ibu niku dipresake mboten gelem. Kepanggih jenengan alhamdulillah pariki mari. Berarti kan wong tua ki nek atine seneng, penggale seneng ora dicecenggring anak menika dadi lan sehatipun. Leres. Iki ra ngiras pantes sinden tolak balak dadi. Pe to pri? Kowe ngerti nek hampir to sapi. Manak kan rekoso sapi kuwi lho. Sak dasaro pedete urip, terus sapine babone ya urip, tak tanggapke Mimin gagah somor ning omahku. Sapi manak lho syukurane nanggap Mimin. Lah wong gek iki ulang tahun kirek kowe ya diundang iku dadak. Niku nyata lho niku. Saestu. Nggih saking betek labet para sutresna budaya menika tresnani kalian panjenengan kekalih, Mbak Yu. Lah nggih to. Ternyata nipun nggih dipercaya piyai pundi-pundi ta? Nggih. Nggih, kita dipun syukuri. Kene kok ora lek diboyong ning Wonogiri ya, Le. Ya alon-alon to, Pri. Lah piye? Jenenge aku kan yo lenggane aku metu nom ra ya paribasan garwa ampil ki ra ya didelikke sih. Disingetake no. Garwa antil kowe iki ora ampil. Nggih, pancen garwa ampil menawa kula silitke. Singetake. Dipun deleaken ngoten lho. Pami telah bahasane ketoprak dikebonake lho dikebonake singitke kok di mboten diser wonten publik ngaten dadi mung ningkah desa ngoten sego pindeng pindeng ngaturke pamundutan ingkang dareng kaleksanan kala wau limbukan tasih lumayan kathah niki wau layang pinten-pinten ikan dalam kolam dereng mau nggih. Podang kuning dereng. Nggih, podang kuning dereng, ikan dalam kolam dereng. Nggih, kanten niku. Podang kuning. Los sing WA kuwi lah jan mboten ukur niki kata niki. Nggih, sinasa mboten sedaya setunggal kali dipun waos kersanipun menapa nggih puas ngaten lah. Nggih, kalau mau Pak Lurah Sari. Puas. Nyuwun lagu Blitar. Oh iya, Blitar. Nggih, lajeng Pak De Siswa menika ugi warga Pandes. Nyuwun langgam Sri Huning matur nuwun saderengipun. Nggih. Apa di medley sah tono? Spesial. Sri Huning langgame engko diunggahke apa mau? Udeng konang. Podang kuning ya ora apa-apa. Udeng konang. Podang kuning. Oh, podang kuning. Udeng konang. Men kabeh sah di cover ngono lho. Iya. Ale manis. Aku saya tua kok saya menep ya, Bri. Saya tua saya temungkak kowe iki kok le senengane. Kaya lawang yang menep wae. Bawanipun nggih. Sri Huning. Kulo tak nyuwun bawane jenengan Mbak Yu Apri. Nggih gentosan kali Bu Mimi. Mesti bahaya. Apa aku tak negakke kowe to, Pri? Iya, Lek. Nek ngendikan iki lho salah to karo sirahe karo ngene-ngene wong. Kayak ciri wangi sing ngoten. Nyuwara mbok ora dhuwur-dhuwur, kok nek kala menjingmu muntir, kok ora tambane angel. Aku ya jan dek sedelo nika kula nggih karo kagum kali Apri kula teseng MC tau di Apri niku pun napa jenenge pun kondang ngoten lho. Nggih. Piyai kok suarane apike kaya ngono. Kaya-kaya meri ngoten ning barengan oh iya. Ternyata aku suaraku rapi ini digawe pasuryan sing cantik ngoten dados kula iso iso ngono. Alah kula ya tadi nang oh iya manten yo anu ki adil iku ora kudu padha to. Iya. Oh alah. Kawiwitan nggih. Nggih, menika tasih wonten sekedhap. Oh nggih, monggo. Kula nyangka supen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng pinanggih malih Pak Dalangaan nggih. Kula Mbah Juru Makam. Dalu menika badhe nyuwun lagu setunggal tembang kangen, angka kalih Kelinci Ucul dipun bawani, angka tiga imbang ana katresnanku. Nah, menawi kepareng Pak Dalang ingkang bawa panjenenganipun Nimas Ayu Roro Mimin. Loh. Lah dalah. Yes. Yes.
Menika lagu menika kula kintunaken dhumateng Bapak Haji Budhe Siswanto. Mugi-mugi dipun paringi kesehatan lan keluarga anggenipun padhos rejeki dipun paringi kelancaran lan dipun gampilaken. Amin ya rabbal alamin. Mekaten Pak Dalang atur kawula wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mbah Rahman. Mbah Rahman kok ya, Mbah Rahman piyane pirsa ya, berarti ngerti kemampuanku nyatane sik kon bawa aku. Nek kan kowe ngerti karakterku to. Aku wong ora pengen memonopoli, aku pengen sukses bareng-bareng kowe ajar apa bawa ya no. Wong kok pintere arep pinter nek nutung lirah. Lah kok nek aku kabeh ya piye? Kok jenenge ra ono tongkat estafet, ra ono regenerasi. Yang kok tongkatmu disambung nek niki bawane napa nih Sri Uning Rumiyin napa niku pamutan? Nggih, Sri Uning Rumiyin, mungkin dipun pacetaken podhang kuning. Sinebut pahlawan putri. Duh, elok kaya ngoten lho sewanten iki. Iki men batuk pilek lho pirang-pirang dina. Niku men tasih mboten fit nggih. Dereng fit. Lah amargi ilmu kula pun kula sok glogok ten nggene mriku dados ade nggih. Dadi jenengan katon anu. Kula anu kok ngangge napa jamune lek men kok. Pohong. Dibedolke pohong. Ora di blender ora di apa-apa. Jarimu dilogok. Kaya jago. Timbangannya dadak gurah to. Oh iya, iya le. Nyolong sandale wates kok nyolong napas. Aku nek nyolong napas ora iso. Ning sok nek nyilih bojone kancane sok kolo-kolo pi. Iya. Bosok. Putra Kanjeng Sira jadi diri sendiri. Wong ini ciri khas dhewe kok. Aku ra gurmah. Lah kowe iki wis cantik, suaramu apik, packagingmu ki sing bagian elegan. Aku sing trunyak-trunyuk aku kok. Ya. Iku segmenku senengane. Ning saestu lho nek piyayi mboten pirsa saestu nyawang Mbak Abri menika jan. Lah jek wanita penggoda kok. Nek kula kan rai kula ayu, pancen kula dadani rada mlenyok men wong lanang ora seneng setengah kehormatan kula terjaga. Pancen kok dhewe payu. Wong wedok iki cara menjaga kehormatannya dengan caranya masing-masing. Ono sing wong wedok latihan silat, pamrih digodha wong lanang aku iso membalas. Nek kula pancen rai kula gawe make up tuwa karakter. Dados men wong lanang men gila, dados kula tetep utuh. Rasa ngono wong lanang is gila dadak ngono. Sapa iki mau? Ngomong apa? Ora ayu sih. Ora apa-apa nek aku nek ora dialem ayu ora masalah aku, Mas. Ayu wis ngomong, sing ngomong elek kowe sapa? Ning kan mung lati ning atine ora ngomong ngono. Ayu ya, Lek. Alhamdulillah. Ayu nek nggon petengan. Duk. Duk, Prangkem Bojono. Nganggo gebes bareng. Kowe foto ra napasnya saya landung, saya turah kok. Nek jane kan Apriwa kan cekak. Lah kula napasnya jek turah kok landung dadi kula langsung kula sawisan sih. Kowe iki sak apa-apa mu turah kok ngantek usus e turah kula. Iki abraku dhewe ora apa. Habe bela wirat moyo. Kok podame katut iki piye? Pri? Hei, saiki nek dhisik
mirengke suwantene Nyi Candra Lukita. Suwantene Bu Prenjak. Nggih. Ning nek saiki medianya kan wis YouTube, TikTok lan sak pitute dadi visuale ya kudu diudi. Aja mung begegek nek pas lenggah ngene ra apa-apa. Aning nek pas ning panggung nyekel mic paribasan jumeneng ya kudu olah rasa olah wiraga wiramane kudu kecanda. Nek gur monoton mbok nyetel VCD ae malah kasil. Aku atraksi. Aku pilih pilihan kok. Busuk wae kira mung ngene-ngene. Ning nyatane berisi. Beliau tuh geculane semu. Oh. Aku tahu beliau tuh arep ngolah piye wae iso. Ning ngomong aku lan sliramu to mau. Mbok ngene-ngene iso beliau ngomong aku. Dadi kowe cara kowe ngono kuwi wis duwe ciri khas. Ciri khas heeh. Okay. Tapi kok sing ketok cirine ya, Lek. Kase ra ono. Kase ketutup cirine. Bukan ciri. Ayo sliramu ndak ndak kelangan ngeng kowe, Lek. Iya, Lek. Nek ajar sinau ki aja tido-tido. Iya. Ya dirujak. Rujak. Daklah deh anu. Sergi. Pak Sandirono Swargi. Tan burung sriuning kukur. Dadi mesti kene. Bang menika ugi kula kintunaken kagem pemundhen kula sepuh Mbah Putri Mbah Tugini. Nggih, Mbah Tu. Paring pangestu dumateng kula kalian Bu Santi lho. Sagutra sak keluarga. Matur nuwun ugi dumateng ibu-ibu ingkang wonten wingking. Sing methuk dhewe molek. Sadurunge kowe rene ora turut kijeng ngono kuwi. Aku tidak piang-piang ya. Nunggu kok ning pinggir kijeng iki arep ngopo aku? Kayak mau kijeng tapi kulo niku. Heeh. Walah. Etane. Walah. Moga-moga. Lah aku mau terlelap kok. Terlelap. Iya. Sri Hani mesti katup dan lagu Tresna Tumin sabaya pati marang Raden Wirataya kang wus prasetya ananda berhenti. Sliramu ora. Nyapa meneh? Ya jadwalmu laris, manajemen waktu ki ya penting. Terus waya nyambut gawe, waya istirahat, istirahat, waya makan ya makan. Waya laden bojo? Laden bojo nek iso ora kok wegah. Nek iso disemayani sesuk-sesuk, ngono ora apa-apa. Nek nek ana kancane nempel ora apa-apa. Kan nempel kan amung sedih lho. Kaya ngono kok ditempil. Oh, alah.
katresnane pira. Pamundutan saking Pak Siswa Pandes katanya. Neng bae sing ngersake panjenengan bawa mau lho, Lek. Nggih. Langgar dhewe. Yo iki pamundut iki pamundutan klintutut dipun bawani ngaten. Nggih. Wonten panyuwunan klinci ucul dipun bawani lho. Oh, nggih. Saking Pak juru makam. Oh. Suruh kunci. Nggih. Mbah Rahman lho. Mbah Rahman. Jodoh to kowe ora ning kijing terus sing nyuwun kan juru kuncine. Pas to. Malah. Iyalah. Sinten menika? Yang sinten digandani sinten? Kakung menawa putri. Derek. Derek. Iki sekali elemen kakung nggih. Nggih, kersanipun anjake. Cak Bom, monggo. Mas Dawi saged, Mas Hadi saged, Mas Wanto saged lho. Mumpung dalu menika rencang-rencang kok Wijaya dan full team. Full team turah turah menika. Mangga, Cak Bowo. Aduh klinciku. Oh.
ngawur ngidul ngawur ngidul tepung geleng mung ke bawane kelinci ucul ke sarat ta le ngalor ngidul sing kok iso kemecer tepung aduh tepung gue ngebiuki kowe apa piye kok lengane kok mung sak klimahe Mas Karo mak bacutke Mas kula ndak terani aya batin kula ayo apa pape kowe kok tepung gelang mongka celik saibo bunga rasa kapok rakwe harata ya tadi ki suaranya arum ki gini ki alus tadi kan sih arum biya dia bener pak ono sing suaranya power ono sing pinter gregelan sak pitur teh aku kan suaraku ulem alus. Wis kayak wis kok le. Ngono kok jare ra umuk. Ya. Kok dadi lanang. Kok suara kok ora konsisten. Jare ra gelem diajari. Entar tamu mahal kok. Njaluk ajar. Oh, jare ra kowe. Aja diajari, Spen. Kowe kok mbangane disantrap lho iku. Streaming lho. Streaming lho wong salah bodho ngerti lho. Bintang tamu mahal kok diajari. Literasi budayane jos kok. Liyae ngene iki. Yen nyileh bakal tak bawa kok nyileh. Yen mulih. Kok ya nyileh. Yen mulih bakal tak pondo. Memang muni yen nyileh apa yen apa ta Lek? Yan mulih ngopengi dodak seterusnya ing disan maragat tulang galei sing tak tresnani yeah.
pas nggon part iki nek nyuara kon ngajari lek men. Kepiye vokal konsonan kudu jelas, artikulasi ya ono. Dadi nyuara aja diseret terus. Lah. Oh nganggo ngono lho. Kan ha mateni ha kuwi. Piye piye? Piye pisan kasen? Lah jebung. Saya wonten panyebunan tembang kangen kalian timbang ono katres nangku yang dari berkenangkani. Nah. Iku sengken bawa gelek mentok. Kulo tak nyuwun gungan adik kulo lanang sing medion. Ayo Nanda, ayo ngajak ini dah. Ayo. Bawa. Adik kulo lanang cah bagus yo. Nih ngajak ini. Iki yoga apa gendam tau gendam. Nek kok aku nek yamin kan rada ra permono apa aku nyemper sekaro celiramu ra ya ra apa. Iki wudu gentang. Apa? Iki padasan gage gek wudu. Ya. Nyawang nandai hawane pengen raup ya, Pri. Lah ngapa ta? Lah niku lah awake kang ngeten lah. Ini iki. Kerane ini belah ngendi? Kerane. Bawa. Cah bagus, yo. Nggih, nggih. Didawi napa, Pak? Bawa. Apa yo ngrahapi kuwi no. Bawa. Bawa. Bawa napa? Oh, ibang ngono ka tresnanku. Nyampil bawane anu nggih, Idam Sari. Ya. Idam Sari oleh. Karo gandrung lho tapi lho nek Idam Sari. Ganti bawa mawon. Ya ora iso. Kula selawat dasare. Mawon. Dasare lagone pamundutane ibang ngono ka tresnanku karo tembang kangen tak ka tresnan kabeh. Duh wong ayu. Nyawange piye to wong jenenge? Lah sing ayu iki kene lho, Pak. Lah sampingmu kuwi lho, sawangen to? Sawangen. Mbok tak ucek iki panggah iki. Panggah mengenaskan. Jenenge wong pepang ning panggung kita. Panggung kita samudra. Edak-edake ayu ngono ya. Aku senada to wingkon ning katon kencana. Katon. Tidak kok apa-apa iki kudu le siap. Siap, siap. Profesional. Profesional. Literasi. Nah, aku nek literatur ketoprak didapuk jaran kaya kok gini ya manut. Bae yo layak sing delok ndek ben enek sing wah jarane lanang bae katoke suwek. Lali ra mbok taleni yo. Aku kan Jasmara kowe Damar Wulan ngono yo. Aku mungkuk. Iya ya aku Anjasmara. Aku sing Anjasmara. Ayo Anjasmara sing sampean. Anjasmara kok Anjasmara. Ngabuten ngobrol. Anjasmara ari-ari. Yo. Pepujane ngati Kakang Damar Wulan. Ana apa cah? Senajan tasliramu saka Karang Pradesan ing Paluwamba, parandene cumondhok ing Taman Sari Kepatihan Mojopahit. Taman Makam Pahlawan. Taman Sari Kepatihan. Taman Sari. Ya. Taman Safari. Aja tidho-tidho. Sliramu tak rengkuh kok didene keluarga ing kepatihan kene. Aku bakal matur karo Rama lo gender. Iya. Cahayu, aja anu omongnya aja desah. Untungmu abang. Apa bar mangan apa bar mangan bayi? Kena lepen nih lho. Oh, kena lepen tak kira oleh bar mangan bayi. Lah iki tak kira kuyang ae mau. Upa mongko, Rama lo gender iki ra paring iti palilah aku karo sliramu. Aku tetep maksa dawuh karo sampeyan. Kowe memberontak orang tua. Ora apa-apa. Iki ketoprak milenial. Memberontak. Apa? Kakang Damar Wulan aku selak pengen. Aku weduli. Aja ndadi. Kakang. Gak iso nambani aku. Aku selak gatel. Tukono salep ta tukono salep. Sing gatel aku dudu ana mbok digedhek. Kelene ngono. Lilit. Monggo laju Kang. Oh iya, diajeng. Kaya
ngene wong nandang ya dirangkul no asmoro ojo peh aku wedi pak lah kroso ngono ya panik kok yang isi natap opo nanti kalau sudah terbiasa nyaman oh iya sudah ngapal sulit ya ada pak depan bawa rasanya lah tekan di mang aku klewok-klewok kan aku kan putri kue kan wong desa oh iya derajatnya dur aku besok ayo tau ngarep ngerangkul kok rasi hidup gitu gudat ya pak makin nonyo aku bias no kao ceritanya aku langsing ceritanya wah iya jajeng bangke kamu jangan nawon das mas Yanto jodohmu ki manol nih kan ya tetep dian apa iya manol tebu gitu ya kakak damar ulang aduh apa ini menikah lo calon putra penjenengan sampun jejak-jejak menikah ya mas masa ketika kau damar ulang sikile sikile lah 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 aduh iki apa iki niku sikile bayine bayi kok wis brewok mbok dijambak nekno klerungku bayi kok brewok tenan to aku lak wis omong to tenan apa nduk tambune kena upas monggo to kang bayake kok istri bondingan wis iso sik dikelabang bareng aku ketae ben iso variasi datang kingkang ngelencer mentawi anu cakepane duh dewa jawata gong pangkuno duh ayo setan mangku piye ketoprak pangku pangkunan profesional kok ya sakurupeng bumi sakurupeng langit apa ora ana priya kang nuju prana rasaku kejawa sampean kakang sedil mbuh tapangku tapangku iya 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 kene sayang jan iki gawane bayi lho iya iya bayi kakang lho udu sing tuwa jane aku dhewe ra teger rasaku ning iki jalukane bayi kok tak tuwabok lho engko ndang lungguh aku wedi yo di pangku pas njaluk kemarin mlebu foto aku kon mangku abrakan ayo gak pangku alon walasono mering wak yeh mami yedut tak sawang yedut suluman sulmun selamat suman tak sawang kok ini malah bocahnya do jagongan dewe dewe se ngaji kok ngaji kok ngapa dut pupuk udek kok walah besok kapan ketekan menawi mboten kesempatan dhaparan panjenengan piye nduk mugi-mugi mati kuki drot la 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 wis wis eh sumpah mboten buat batang iki wae umume ae ora usah hiperbola apa mas pas gabruan mau gagar otak aku kerasa mak sentuk ngomong buh mau tau panas gitu aku weh kok yang rendah dingin loh mana jejer lan wong ayu apa oh. Ngapunten pak kula manut orjin ya pak umpomo sironah kodo jadi ini letak kandani gandrung ulang-ulangan rasa risi ora nek kowe mudeng pementasan ketoprak ketoke ambung-ambungan ini lho ketoke ini ora nyampe oh iya jadi bahasa kamerane sekokone seolah-olah ngambung tipuan piye-piye tipuan imbane ngene iki lho balen ilusi optik lah berarti ngene ning kokone kan ketoke ambung-ambungan ketoke ambung-ambungan yo, baik. Oh, baik. Pamane nyekel ngene ketok e, ngene iki ora nemplek ngene ora. Oh, gak. Ora, dadi anggrah. Ora ora piye? Ora ngene iki ora, dadi ayo gandene karene jelek ngono lho ben marem. Misalon kae kok anu paranggone gelem dimekem-mek,
kuwi kleru, itu bahasa visualnya ketoke seolah-olah. Ketoke seolah-olah kenek tapi bae kenek tenan. Pomone delalah nganggo kemben ngene ya. Oh, bae kenek tenan piye to, Pak? Mesthi lek dicekel klambine. Klambine. Klambine dia nyekel kini enggak mungkin. Oh. Dadi ngene iki lho. Iya, iya. Dadi di tangannya tidak mengena kulit. Iya, iya. Dong saya. Oh, iya. Nek gathuke wis bojo dhewe ngono kaya kowe ngono kuwi rak ya ora apa-apa. Nek gathuke bojo dhewe ora masalah. Oh, nek bojo dhewe didemek gak apa-apa. Gak apa-apa. Mosok bojoku ngene. Obrak-abrik enakku, Mas. Rusak enakku. Kere-keren kono. Aku bedilin ae. Dibangane. Yo Mas. Mosok kon rusak. Wis ajur karepe dhewe yo. Mangga. Duar. Tekan ndi wae. Teko Klaten ya. Wis. Tanpa prau sasat cara. Ing Jolotri Kang Mas menika wonten laler gak Mas? Wah kuwi anu tumor duduk laler. Lementol gowedi. Pak tumor iki basane laler oh. Aja ngantek mencok, lemot aja ngantek mencok wong. Sing oleh mencok mek diriku seorang. Sik Kang Mas. Mas disengse. Aku tidak isek. Kasap. Yo critane alus. Oh, critane tok-tok mane alus. Iya. Mane sopo? Oh, ya ben. Anu dilek lap. Ora apa-apa kala-kala akting karo Pak D ya. Ngidam sarias. Moro. Sampun Pak Dalang. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Dole Nanda. Sehat-sehat yo Kang Pak. Amin. Terima kasih ya. Nggih, terus berkarya berkesenian. Yo, sudah kok. Monggo Kang Kapiji kalau mau Kang Dereng. Pinten. Bu Suki. Mangga Bu. Nggih. Kalian Mbak Tesa. Nggih, no. Bu menang, no. Bu Suki duet kali Bu Suki Min. Nggih. Imbang ora katresnanku mengke bablas ten tembangangen. Oh. Ayo Ndok Tesya. Yo. Ndok Tesya ki asline saka Demak, Le. Nggih, sing Demak. Demak napa? Niko Demok ora iya beda. Yo. Saben dina mangan.
jroning uripku yen ora ana sriramu. Tresnanku kalian tembangaken sampun katur. Nggih. Mbak Apri. Nggih. Mbok menawi wonten natur kalian warganipun Bapak Budi. Wis mantos sak gotra sak keluarga sekalian. Nggih. Bapak Dwi Hendrawan kula semanggaaken monggo. Nggih. Mugi-mugi keluarga panjenengan Bapak Budi Siswanto, Pak Dwi Hendrawan sedhanipun sak sampunipun ngadani ati coro tasakur ing dalu punika tansah pinaringan kesehatan kesalasan rejeki ingkang lumintu satemah saged dayani kalian keluarga sederek kiwa tengen ngaten. Amin. Menawi wonten lepatipun atur nyuwun pangapunten derek memuji mugi-mugi keluarga besar Bapak Budi pinaringan dirgayuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Nggih, amin. Panjenengan mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin, amin. Rencang-rencang wira pradangga, wira swara, swarawati, mugi pinaringan sehat. Nenggo dawuh sanes wekdal. Siap, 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 siap nggih. Semang-semangan nggih, saneng wis saged kepanggih malih. Ngaten nggih, Mbak Mi, Mbak Abi. Yuk, nutuke lagu yuk.